Disendikane, Mbak. Iya. Sendikane. Balen lagune balen, Kang. Heeh. Meng lagu. Meng lagu. Iya. Heeh. Sing request ki sapa jane iki? Apa nonton nggih? Bapake sing lenggah neng kono-kono mau lho. Iya. Balen, Pak. Nggih. Balen. Balen nggih. Balen nggih. Oh nggih. Karepe. Aku ora mikir aku. Lah ngapa tak pikir wong jauh urusanmu, Pak. Niki duet niki kalih sinten? Mosok Mas Adi. Pak Pardi ya. Mah liyane Pak Pardi gak aku. Larangan adalah perintah. Pak Pardi ki ngono, engko tak goleke ndangan dipek dhewe. Gemang aku wisan kapok aku karo kono. Sliyane bae. Oh alah Pak Pardi meneng-meneng ki ya meneng ta. Iya. Mas juga. Aja sik. Nek Mas Juang ki engko komentar ning YouTube elek banget engko. Pun kula manut sing penting ampun Pak Pardi. Loh, larangan adalah perintah. Penolakan adalah permintaan. Mbok liyane to. Mas Semplok ki apik lho suarane. Aja mesake kaya lagi saka Jakarta. Wah. Lak nggih pun bar pijet to Mas Semplok. Ora bar pijet. Lah, Ora tegel aku. Iya. Heeh. Aja. Mbangane aku telepon 911. lah ngapa wong gur duet kok lak ya ora apa-apa. Wis tau nek Mas Luki nembang duit wis tau diurak penonton biyen ning awen. Iya. Pun ampun Pak Pardi sing penting Mas Oki nggih purun. Aku ki pengarep lho. Kaya dene Nalendra. Nalendra menika menang murba, ning kula moh dipurba. Aduh. Wah, Duryudana iku. Duryudana. Ditinggal demenan Banowati. Ora. Duryudana pas urung rabi. Wah, iya. Ora Banowati iki, Reng. Lah apa? Kalika. Wah. Kalika. Gelem ora gelem karo Pak Pardi. Ya. Pak Pardi. Iya. Sejak kapan kau jadi Jaya Endra, Pak Pardi? Iya. Ayo Pak Pardi mbangane. Ayo to nglegani aku to, mbangane. Mbok Mas Galih. Etrek. Galih Guthi. Oh Mas Galeng Gede. Oh iya. Kurang tahu kae. Oh nek iki suarane apik, Ren. Nah, Iya. dalang kok. Dalang. Iya. Oke ya. Iya. Nggih. Niki kan apa kula? Ken anu duduh napa kan. Ken Kula wedi niki. wedi kalih sinten? Wedi nek Wedi nek diru ki ya. Nggih. Ora. nggih mboten. Sehat Mas Galeh. Alhamdulillah. Nggih. Wah. Kondur. Dangu mboten kepanggih. Incis. Ceplike anyar. Iya. Kirang gede niku. Iya. Iya. Kayak arep dadi penggantine Kimpul kayak cacat. Nyambut catetane, Mbak. Oh iya. Ayo hemat waktu ora ngececeh waktu. Iya. Janjane Kuwi udu ta, Reng? Ambuh. Iya. Yo. mangga ayo wis gak dibukani kendang wae aja Mas Mojo. Monggo. Marep rono.
lawase ora ketemu zamane semono rutang rungsunganane ra ono liya ketulus sing ati tak belani tulus sing ati sampun kapiyarsa menika napa kapiyarsa swaranipun lir ombake samudra hop niki kula dudu sing ten ngarep wau lho niki iki napane mungkin terus kula budalan lho terus lho sampean dadi ampyake oh sampun nggih pareng nggih nggih Mas Galih matur nuwun Ya. Mas Galih, kali asem. Wah. Kok Galih asem ora? Iya. Men lenggase Iya. jan ki matur nuwun pokoke Reng Iya, piye? keluarga besar warga perumahan CGI Iya. ki syukurane gedhe Wah lah iya. Disengguyung karo para piyai-piyai gong. heeh Pak Dani isih nglenggahi. heeh Iya ta? warga masyarakat isih semene kae Iya. ya ki awake dhewe ngaturke panuwun srana atur panglipur ya Gong sak kamat-kamat Iya. sak isane sak mlakune heeh jer kabeh mau Apa? jer baskusi wah jer baskusi wae wah Kembang. yo aku pengen krungu suarane anu Reng Apa? sapa kok apa Oh iya. Mbak Anggi Oh iya. Diaturi jumeneng. wah ngapa tekan ngadeg kon mah Iya nek arep pamer mbok men. ngapa iki golek mripat po golek mripat ngawur iki ayo Mbak Anggi jeneng wis mestine pantase Padha. anggap beca Selamat pagi, Mbak. Selamat pagi. Wah, jan. Piyai le resik, Reng. Oh. Apane? Langgepmu Mbak Via mau ki ora resik.
Kresiken e. Bengi iki tak sawang kok ketok sumunar dhewe cahyane. Iya. Begitu tangane dicerake nggon rai kok lho aku. Ora kena mendiskriminasi lho, Gong. Anggepmu kowe kaya putih-putih dhewe ora. Balesen. Aku nek to bales sing ora lara ati. Wis. Iya. Oh. Apa ora nggawa alat? Apa ora nggawa kosmetik make upmu dhewe? Oh, berarti iki mau saka toko bangunan ya? Ngapa? Tuku dempul kuwi. Tuku dempul. Iki aku kan nonton wong gelut to. Hah? Sampean wasite. Iya. Nembang, Mbak. Iya. Napa? Kowe mau sing urung sida ke mau? 7 sasi. Oh ya. Dikeroncongke, Mbak. 7 sasi ketak gendang ketak gedut dut dut deng. Keroncong protol. Iya. Keroncong ora nganggo protol. Oh iya, nek keroncong protol kuwi lagune Bondan Prakoso. Aku. Yo. Yo pitung. Mangga, Mbak. Katur suhu mangga. 7 sasi lawase nggonku ngenteni mong siramu wong bagus kang dadi ati renawengi mong tansah tak impi jroning ati kangenku setengah mati
makasih ya Mbak Anggi ya. Sama-sama. Iya. Ah Janis. Iki bapak arep kasembatan kok bangun ngayangan. Heeh. Sing prayitno ngati-ati. Biasane Semar nek bangun ngayangan ki sok akeh godho rencanane. Heeh, Tru. Ya Tru budal ya. Ya. Selak kesuwen kok ora. Lah iya. Monggo para Pandhawa kira wis prapta ning Karang Kadempel to. Heeh. Kone awake dhewe kedlarung-dlarung, awake dhewe kedlarung-dlarung ki nangis. Oh iya ya. Kone awake dhewe ngladrah le goceng malah ora prayoga, Bapak. Ora sida kasembatan le. Duwe gegayuhan arep bangun ngayangan. Lho, mesti kasembatan wong para Pandhawa wis samapta ing gati sawe going diri. Heeh. Mau Bagong ya wis masrahke pusaka 3 ngamarta. Waya. Iya. Ya, didelok bareng-bareng kaya apa tandange Bapak. Oh lah iya. Bangune ngati-ati, ngati-ati. Bapak mau ya wis ngendika. Ngendika piye? Pokoke wong ki nek ndek gegayuhan, ngamangka gegayuhan iki bakal nuwuhke kanugrahan sarta katentreman, mesti pacobane ya bakal melu. Oh lah iya. Heeh. Wis Bagong kuwi dijak. Ya. Bagong dijak. Iya. Ki arep sangu gending ora? Wah ora usah kaya wis kanane kaya ngene kok ora. Anggepe sangu gending apa ora? Ya karepe ki ya men rada ngrawit ngono. Walah ngrawit apa mau sore nek wis bedol kayon rak nganggo deg-deg gling. Ha kira wis ngrawit to, Reng. Oh iya ya. Iya. La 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 la. Wis rasa do kesuwen yo. Ayo, Reng. Loh. Reng. Lho. Kowe skizo apa, Reng? Kok ngeweh-weh ngono ki kowe ya gene iki Bagong ya mung meneng wae. Lho, Gong. Lho. Iki cah ki do kang serupan apa piye ya ki? Oh, oke, aku ngerti carane. Lho, merepot. La. Oh, tak tabuhane jatilan. Ayo bendene. Ding dong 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 ding dong. Duduk nang sangkal wadung. Wah! Wah! Lho. Lah kok do gelut sak karepe dhewe. Lho kerak Ndara Gatotkaca karo Ndara Sencaki to kae. Lho, Gong, Reng, wah iki do ora eling kabeh iki. Koten prayekna semuriris semuriris eko balik tityane gantayane trisunya purnama sasi Sarana
Kejeti cemrataning ratri sasodara wis manjarkan goyang sini wata sang klopo tasih yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya angu lato katingune caritane andale rasang Prabu sasrepau ing Maespati aran pate su wanda labuhan nipo tan kinelong tri para guna kaya purun ingkang kenan tapi nuhoni Prautama bal gagak ugak sakdolita mel ngibadah luwe becik tinimbangane turu kompak kabeh kawulaku Semar nek ndek gegayuhan disengkuyung wong akeh iki malah Pandhawa wis rawuh mrene sinuwun Puntadewa iya Kakang Semar Ndara Werkudara yo Dipol kakangku yo Semar kakangku yo Ndara kembar Kakang Semar iya Kakang Semar iya Kakang Nayantaka Marata diage Kakang wis sawetara wektu nggoning para Pandhawa catur prapta ana ing Karang Kadempel ya mung tak jaluk sing gedhe pangapuramu sakmengko praptaning para Pandhawa ora bareng kelawan kadangku Panengah mboten napa-napa Ingkang rayi Panengah Pandhara Janaka mriku
pun dikarepan piyambak mboten saged pun peksakaken Ndara. Iya Kakang Semar nggih. Lah lajeng kula niku jane ajeng miwiti arep bangun kayangan akan ninga kula niku pekewo Ndara merga Semar niku wis bola-bali ngrepoti para Pandhawa. Kakang Semar, yen to Kakang Semar ngendika, yen to Kakang Nayantaka ngrepoti marang para Pandhawa, tak kira malah para Pandhawa ingkang akeh ngrepoti kelawan Kakang Semar. Perkara ingkang mbok ngendikake kuwi perkara ingkang kuwalik Kakang. Yo, pancen bener ngendikane barep Kakangku. Ora kok Semar sing duwe dosa sartane ora kok Semar sing diutang budi karo para Pandhawa. Nanging malah kepara Pandhawa sing duwe utang budi karo Semar. Sebab apa? Wah, warungku durung ngrasake dhewe. Wiwit aku kuncung nganti seprene gelung, wiwit jambang nganti celaprang tansah timbang lan ora kendhat tansah ditutke sartane dikudang dening Dipol Kakangku. Kakang Semar, aja ngendika kang kaya mangkono jer nyatane nakula kuwi akeh utang budiku nang ngersani Kakang Nayantaka. Mula kang saka kuwi paringa dawuh, para Pandhawa mung arep ya kuwi nyejatekake sartane para Pandhawa duweni rasa tepa slira ana ngersani Kakang Nayantaka. Iya Kakang. Semono uga aku ragil. Mesti akeh lalabuhanmu ana ngersaning Sadewa. Mara paringa dawuh. Kepiye anggonmu bakal miwiti nggonmu bangun kayangan Kakang Nayantaka? Nggih, nggih. Terharu ati kula. Kula kinten nek jagat ngamartane kuwi isine ming wong angkara. Aja nangis Dipol Kakangku. Aja nangis Kakang. Mboten nangis pripun? Rokok kula telas. Dadi kula nangis ngaten. Astagfirullah. Kula kinten nek ngamarta niku pun kebak angkara murka. Lah kok niki para Pandhawa estu sarta temen-temen nggadahi raos tepa slira kalian Semar. Nggih, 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 nggih. Kula wiwiti. Kula aturi midhangetaken napa sing diaturke Semar lho sinuwun. Sarating pandam sumula amadang ijroning pasarean ngenani watana remu-remu kalingan ngrangan sang diah manahan kong sumungkem kuling diencoki walang mboten mrene desa sang kakung rerempo alonmu musira baboyayi eman biratente bronto yayu ulun tada runde ulun tada runde Trengantos panipun sampe mbal wacana. Katur praptanipun sang kula Petruk kantong bulung durung ojek tanpa larapan.